ditemani tapi usaha itu sebahan. Sing it too, Mas. Waktuku sing rano, Mas. Kayak muni kabeh kae sing biru kae muni kae. Sing biru murah. Sing biru 750. Oh. Ini kenain mau apa nagen nih balik badan mulungi terus. Soalnya apa sing tuh udah nih iramanya. Ini. Ada. Sing irama wi. Nah, payu mas. Tanpa lewani ya mas. Harus payu. Hmm. Jangan mau cipok saya ke konten saya tapi video cerdik ya nanti lupa kali badan muni pindah posisi muni hijau. Kuning rasa takok ke kuning. Kuning gacoran. Telu trek e. Temani Majapahit lokal crossing. Tembe awake mah nentene manuk muni to awake iki mekro gedhe. Tembe manuke tenang. Nah, jenku mudhe mlayu. Mlaku-mlaku nak. Kayak sing dhisik gak usah ini ya. Kayak persis modele mlaku rono, mlaku rene.
main di tak dicase ya. Yono. Suaranya cili ini ya? Ini kuaran ya. Emang ya cili. Malah nggak taruh nih lokal ya kak. Udah santeng mau cili. Olah, olah gitu ya. Lokal masih enak, no. Gitu ya. Terus tangka agro jalak kebu.